ning driya Paman Haryo Suman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawu. Marmo pagnira paman adoh manira awit cerak kaya manira raketagi. Wiwigatining pasyawakan dina iki tanana liya. Amung kajaba nggone manira menggalih. Bakal tumapak ing Barata Yudha kang ora kena oncat kudu diayahi para Kurawa. Paman lamun to manira menggalih bakal tumekaning Barata Yudha Jaya Binangun. Sethithik pangarep-areping jeneng ingsun lamun to bisa antuk kamenangan tanding kelawan para Pandhawa. Apa sababe paman ngengeti lamun to para Pandhawa pranyata satriya Sekti Mandraguna prawira jayeng palugon. Aja sing lamak titah. Dewa wae nate minta sraya kelawan para Pandhawa. Paman Haryo Suman. Apa sing kanggo kekuatan para Kurawa, apa sing kanggo gegaman para Kurawa. Lamun to tumapak tanding kelawan para Pandhawa. Nadyan to Pandhawa iku cacahe mung 5 nanging nyatane las kabeh. Kunto Dewa pengpengan, Bratasena pengpengan, Permadi Mengkula Dewa ya pengpengan kabeh. Aja sing Pandhawa. Kindile Pandhawa wae uga Sekti Mandraguna. Katitik Gatotkaca kang isih cilik wis nate sinaraya dening Dewa. Paman beda kalawan para Kurawa paman. Kurawa iku lamun ingsun penggalih persasat kumrembyah kakehan cacah angreda kakehan jiwa. Wilangane akeh nanging ingkang pengpengan 3 wae ora genep. Paman tinimbang